an-nadwaniyaha inda mauti ahadil akriba. Kutawiki bab mertelaaken undat-undat waniyaha lan jerit-jerit inda mauti ahadil akriba ing dalam naliko matine salah sijining kerabat. Min umnal umur iku saking perkara alati nuhya kang dilarang anda saking umur. Alatinaha kang larang ana saking sumur apa asyari'atus al-ghurra kang jelas padang mencorong. Wa ya utainatun waniyaha minal kabairi iku saking dosa gedhe. An-nadbu waniyaha utawi nadab waniyaha. Panadbu te nadab mudat-undat wa yunadbun dikrumah sinil mayit iku nutur kebagusane mayit. Piroh isaut kelawan bandrek suara kawajabalah wakahfah ye koyo wahai gunungku wahai guaku tempat aku berlindung dan sebagainya ye wakafalah makna wajabalah uti maknane wajabalah huwa yo wajabalah iku anta utawi siro kuntawna siro jabali iku gunung ingsun aladi yafadoni kang joko po gunung ing ingsun wa makna wakafa uti ati wakafa dua uti kafa anta uti siro kuntayono siro kafi iku gua ingsun aladi awa kangung si ingsun ilimara gua kau adalah guaku yang tempat aku berlindung bersembunyi dan sebagainya aku jenengan yaha. Wa ammaniyah anapun tuniyah jerit-jerit wahya utiniyah asyiah iku gembor-gembor ala sautil jaza ing atase suara gersula limusibatil maut krono musibah kepaten watah rumu mongko haram oponiyah ida kanat ing dalam tatkai onoponiyah anih tiarin iku saking bebas la'an gholabatin ora saking linde kecuali memang histeris dadakan sehingga bisa dikendalikan itu beda lagi wa kana lan ono sapa nisa upara wanita fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah yuqabilu iku padha adep-adepan sapa wanita badu sapa baduna sebagian nisa baduni sebagian wayabkina moko padha nangis wayantibna lan padha ngundat-undat alal mayit ing atase mayit pada rangkuluan, pada gembar-gembar bareng itu dulu wa tau tikih wa yuhada anauhu iku nauh wan niyahah lan niyahah jerit-jerit yang diharamkan wa kodrawa teman-teman riwayatakan sopal bazari imam bazari wa gulan liani bazari marfu an hale hadis marfu sautani utawi suara romar unani iku dilaknati karone fitunya wal akhirah in dalam dunya wal akhirah mismarun siji suara suling indan nikmat nalika uli nikmat poya-poya sulingan waruk yato indal musibah lan waronatun lan rengeng-rengeng indal musibah nalika musibah ngeremeng aniyah tegese jerit-jerit indal musibah nalika ketiban musibah wa amama napun uti barang rohu kang riwayatkan ingma sopal Bukhari wa Muslim min hadisi Abdillah bin Umar ani nabi annahu sat nabi kola dawu sopo nabi al mayit uti mayit yu'adzab iku disiksa sopo mayit iku bring dalam kuburane mayit bimaniha sebab uli disambat-sambati sopo ali mayit wa mahmulun mongka iku den emperaken alama ing atase barang ida auso ing dalam tatke wasiat sopo mayit biniyaha kelawan konangisi ali ing atase mayit awsa kata uto meneng aninah yi saking larang anhu saking niyaha wahua kute wong yaitu niku nyono yene ahla usa temene keluargane mayit yunahau neku podong gembar-gembor sopo keluarga ngalai ngatase mayit bada mautin dalam sause matine mayit maroja isu mertane uli berharap mayit imtisalan nahihi ing lakoni pelarne mayit iku hadis itu ditanggalkan nek memang mayit itu pesen ngesuk nek nyong mati ya kue kudu nangis kudu sambat-sambat ya lah itu yang haram yang seperti itu dan mayitnya disiksa atas wasiatnya
bukan atas tangis-tangisannya, tapi atas wasiatnya yang jahat itu. Waniyah uteniyaha inda jumhuril ulama, munggahake ulama muharramatun ikutin haramakan mutlakon cara mutlak. Wa fi halan indalam niyahah mulah mukhalafatun tainulaini litaslim marang pasrah lil qada marang qada wal idgha lan tunduk li amrillah marang perkara kuasa Gusti Allah. Arti dengan niat jerit-jerit kaya kuwi nandakan ora rila karo qadae pangeran kaya niku. Waqad amara teman-teman perintah sapa Allah wa rasulan utusan Allah bisabri kelawan sabar bikasirin ing dalam aki minal ayat sing ayat wal hajaran hadis. Ya, dengan jerit-jerit orang nerima kena karo apa yang dadi keputusane pangeran itu sing dadi nuharep. Wa hal yu'adzabu ana ta disiksa sapa mayit mayit dibukai ahli sebab nangisi ini ahli ini mayit ahli ngatasi mayit. Apakah kami disiksa sebab ditangisi? Italah pabodo suluh sepul ulama fi hadzal masalah ing dalam iki masalah ala akwalin ing atase piro-piro dawu. Al awalu tekang pertama dahaba berpendapat atau milih sopo jumhur fuqaha akeh para fuqaha ila annal mayita marang satemene mayit la yu'adza bi qurati siksa sapa mayit bisein kelawan suwici-wici minania hati merga ditangisi disambati ahli ngatese mayit ila ida awso kejobo rikolo wasiat sopo mayit bidalika kelan riaha wana fadat mongkotin langsung akan dilaksanakan opo wasiatuhu wasiatnya mayit maka semakin ditangisi semakin disiksa krono singkurnya atas wasiatnya. Ya, orang-orang dulu orang jahiliyah seperti itu, dengan banyak yang menangisi dia merasa bangga. Ya, walaupun dia enggak merasakan bangga nih wong wis mati. Li'anna niyaha kun satamene niyah wal buka uto nangisi al muharramaini kang den haramaken karone bisa babihi kelawan sebab wasiate mayit wa mansuban lan den nisbatna karone ilahi marang mayit. Amaman anapun uti wong bagi akan nangis sapa maneh ing atase mayit nangisakan alaul ahli mayit wana kulan podo jerit-jerit minuhari wasiatin saking tanpa wasiat minu saking mayit wala yu'adzabu mongkora disiksa sebaik bidalika sebab mengkono uli ditangisi menyebabkan akeh wong sugi-sugi pada ngontrak wong kon pada nangis ketika seseorang itu mati. Kadang dibayar, hanya nangis dibayar nyong tau ngode bien lagi bos jarum mati dibayar sakit ribu zaman dulu. Bismillahirrahmanirrahim wala taziru waziratu wizra ukhra wala tazulan ora nanggung sapa waziratun awan kan berdosa wizra ukhra ing dosane wong liya wa humlan meng nanggungaken sapa jumhur fuqaha ka para fuqaha khabarun hadis yen annal maita satamae liya la yu'adzabu yaktene disiksa sapa mayit dibuka ahli sebab nangis ahli mayit ahli ngatasé mayit alamai ngatasi barang idawa soing dalam tatkala wasiat sopongai bidalika kelan mengkonokon pada nangis wana fadat lan terus otilakoni opo wasiatu wasiate mayit olang dikan sopo imam rumli minas syafi'i saking madhab syafi'i idalam tamfut ing dalam tatkane ora dilestare akan opo wasiatul mayit wasiate mayit biniahah kelawan jerit-jerit awil buka utun nangis ali ngatasi mayit palesa mongko ora ono ing atase siwa ismil wasiat kejaba dosane wasiat itu sendiri bidzalika kelan kono wasiat kon pada nangisi asani uti kang kapindo andal mayit satemene mayit du ada bi ku disiksa sapa mayit bi kobring dalam kuburane mayit bisa bab niat hati ahlihi sebab ciri-cirite ahli ne mayit ali ngatasé mayit waqad soha teman-teman sah wa hadzal qaul ikilah dawuh anakan Umar bin Khattab sagmar khawab nihilan anake Umar Abdullah rupa Abdullah wal Mughirah bin Syu'bah wa Imran bin Husain sama seperti yang didawakan mereka asan itu kang kapindo ana tadi basa temene penyiksaan khosun iku khusus bil kafiri kanggo wong kafir tunal mukmin tutu wong mukmin bahwa uti iki nomor telu kaulu Aisyah iku dawe Aisyah wa Ibnu Abbas lan Ibnu Abbas wa tafaqolan mupakat sopal ulama ala nawingat satan mereka lakuan la ya jusu rawenang opo al istiqjaru nyewa nyewa nong ala maas ingatasi maksiat
kasti jari nayati kaya nyewa wong kon padha nangis linauhi krono jerit-jerit li anau krono sak temene nyewa ne jerit-jerit istijarun iku nyewaken ala manfaati wari maqturatil istifaq ing atase manfaate sing ora bisa dikuasai nuhoni sebab nangis anu dikontrak kon nangis ora mungkin tulus ya kan. Kalau nangis saya wong wahidiyah anu nangis saya toketok walatasi umongkorasa wal ijarotu nyewa aken ngalan naknia hati ngatasi jerit-jerit nyambati mayit nangisi mayit disewa pengirusan buat adu-adu mergabi umpu mati kita bayar sekian watak ulan tumi bopo sewaan batilan hale batal walatas tahik ulan orang hakik sapa naihah ge ujrotan ing upah ale ngatasé nyambati mayit bain akhodat halamon ngala bae ujro sopane hatu wong sing jerit-jerit kanat mongko napa ujroe kasban muharoman iku penggawean kang haram kopi santur banget eleke wajib bulan wajib ale ngatasé naihah apa antaru dau yen tombalek nohu ing ujro ala arbabi ngatasé wong sing duweni upah in alimu lamun ngudu ngerti sapa naiha wa illa lamun ora denger sapa wonge sing bayari wajib-wajib ali ngatasé naiha apa tasadduqu nyodakoaken bihi kelawan upahe wa haramul is wa harumalan haram apa al istima'u rumu ila naiha hati marang jerit-jerit wal istima ilan kumpul laha krono niyaha ana Abi Said Al-Khudri kola la'anang laknati sapa Rasulullah SAW ana ihata ing wong sing jerit-jerit jerit-jerit mayit wal mustami atalawan sing rungu-rungu jerit-jeritnya wong sing nyambati mayit kola ngantikan sapa Al-Qari Imam Al-Qari Al-Murad utikan din karepakan bil mustami'ah fil hadis ya utawi mustamia alati ku wong taksi tukang nejo sapa lati asima ing rungu wayu jibuhalan mengagumkan sapa si wong ha ing suara cirit-cirit kama anal mustamia kaya satemene wong sing rungu lil muktabi marang wong sing rasan yakunu ana sapa mustami syarikan iku kanca lau kanggone muktab bil wisri dalam dosane wal mustami ulan wong sing rungu lil qari il Qur'an marang wong sing maca Qur'an yakun iku ana sapa mustami carikan iku kanca lahu kanggone qari fil ajing dalam ganjaran walaisa lan ora ana minania hati saking jerit-jerit apa istimaunas kumpule menungso bi baitil mayit ing dalam umay mayit badha wafat ing dalam sause wafate mayit wada istima utekilah kumpul masyurun iku wis kondang inda ahlil Jawa mungwe masyarakat Jawa tahlilan dengan sebutan tahlilan walaisa mukora ono fi opo fihi ikilah kumpul-kumpul opo seun swici-wici minania hati saking jerit-jerit walanat bilan sambat-sambat bal fihi balik ing dalam kumpul meniku kiro atu bati ayat uti maca-maca sebagian ayat Quran wa tasbihatilan tasbih wal hailatilan tahlil wa tahmidatilan tahmid wa tamjida lil tajib pengagungan pangeran wa sholawat ala sayyidi sadah sumahda nuli menghadiahkan sopong si bodoh moco mislah sawabitil kal adgar ing sepadane ganjari mengkono yang dibaca li arwakil mayiti marang ruwe mayit bada farohi kiro atil ing dalam sawuse rampungi maca wal ajbul aja iputik nggu gumune pecing gumunaken sangat mengherankan miman saking wong yung kiruna kang mengingkari sopoman ala hadal istimah ingat ilah kumpul-kumpul ye wayarmuna hulan podo nuduh sopoman sing inweniki hu ing ihadal istimah bil ibtidai kelawan bid'ah limuja roti adami wujuhi koro oranana murni oranane wujude kiladau fil Qur'an ing dalam Qur'an asalifati kang wis liwat manal adillati sumertani bro dalil alqoti hati kang pasti alati tadulu kang dutuakan obun ala jawa jia ingatase wenange ikhla kumul-kumul balal masyuru ingatia ingatia syariataken hada wati hak iku jelas wawudu robi hati nahar ing dalam awane mongso kapat
wayal aji duduh banget anggen ngumunaken wale tau menawa-menawa mungkiru hada yu ayat alamu naiku kodoh belajar sopo mungkiru hada ulumatin ing ilmu agama ma'awai ulama lewat cangkeme para ulama wayat ilisuna lang kodoh lunggu sopo mungkirun bayana ayatil hukama wa ingarpe para hukama lama audatkum orang alap sopo mungkirun hadil hamako ikilah kumprungan wal balan ikilah kebodohan ila hadil asobiyah tumakarun ikilah kepanatikan al umya kang picak wallahu taikusya Allah yubziruna iku mugi meruakan sona ingkito pitore kisya terkelawat dalan kang bener wa yuafiqona lan paring pitulung sona ingkito li suluki marang dalan kusallah min duni sahabi kotil inat saking tanpo didi sitining angas amin. Amin.